Thank you.
kamu nyokapin lu. Joko. Ambil rokok, siapa yang perlu? Bodor. Watch!
jure jenggolo manik kus ami ke pelajar hantio papan minongko sinam beting carito hanengke hikmat hanengono Raden Gunung Sari gadhereya kenyai regol kawes tinggal denyo prihato sing kalih lumebet ing wana analasa ribu bondotan jroning sedya mupadi ingkang rai ragil kuning mangkono yai regol ingkang tansah tukuri tintaing bendoro samargi margi hamung tansah bondotan. Thank you.
kiai rekel kangsa tuhu. Petimbring bendoro petimbring sakung mati sekian miro sumung ke thank you.
ewok kaya yen dinarengake sinten to ingkang gedhang renggah hamparing nagari bantarange nenggih Prabu Klono Surasesa arsa lenggah sinewoko pepak kang samyo sumewo satemah hadya kenceng jroning pasewakan. Thank you.
gantung. Ayo. Nun gantung Dewati. Menika wonten kasilakan. Dewi Ragil kuning boten wonten. Enggang wonten namung para pembawa dalah kawula bantarange. Tapi aku tuh paling sulit, Mas. Ini, Mas. Jelek. Siapa aku? Karena ketemu aku karo kosa. Kan lah kalau ada karo cerok minang cerok. Jelek lah. Dan wanita aku juga kan. Lain-lain kelem. Coba cuy. Masa kalau tata sekarang? Dipetah, lu kena cemburu anu. Dia, rasa dia sedekah.